Iki lho bolo. Lek omong wong-wong kene iki prapatan Mekah iki bener apa ora to iki jane. Iki lelek iki dalan ngiri iki arah pantai Gedung Kumpang. Lah lek lurus rono sine. Lah lek rono ruwono kae iki Blitar ngono kae. Iki lek iki lewat Lot Songo ngono kuwi. Iki lho bolo. Dalane kok ngene iki lho. Akeh ngene sing foto-foto iki. Lah iki jadi hari Minggu suasana ramai lancar. Oke, lokasinya kok ngene iki. Oke. Iki dadi kene spote foto nang kene iki wong-wong pas ketok perapatane iki. Oke, rame lancar perapatane. Oke, Tulungagung bersih narkoba. Oke. Wes ngene iki spot foto. Wes ngawi sampun sak menten riyen lokasine perapatan Mekah JLS sine Tulungagung. Hari Minggu ramai lancar. Apabila enten kekirangan kula nyampeaken, kula nyuwun agung isih samudra panget sami nggih. Matur suwun nggih, padha rekam-rekaman, foto-fotonan kene kuwi rokok-rokokan kuwi. Kayak ngono kuwi lho, alah.